Okay. Moga kula sumanggaken dumateng panjenengan sedaya wonten Tari Warok Cipta Budaya Sugeng Hamreksari. Si lo. Tunggu, minungku perwakani kondo. Sesanti kinaryo habiwiti. Nyadong pangayoman dateng Gusti Kang Maha Kawasa, ya Gusti Kang Urbeng Tumati. Ugi sediyane gati ing Purwapadya lan Wusana. Saged hayu, rahayu, wilujeng nirbaya, nirwikara, niring sambikala. Ngaturaken wilujeng dalu katur dateng sanggiring para pamirsa Sutrisna Budaya. Wilujeng pepanggihan kalian seni warok Wahyu Cipta Budaya Kang Wijil saking laladan Senggandeng Campursari Ngadrejo. Kepareng purwakani kanthi bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu Namo Buddhaya. Nuwun kula nuwun. Sakuwi pakurmatan konjuk dhate sepuh pilih sepuh ingkang hagung hamestuti menyang pepayuning kautaman ingkang satunggu kita bekti konjuk dhate pangemban-pangembating praja tetuwuhan ingkang kaprajan wonten ladan larangan kataan Ngadrejo. Katur konjuk dhate para kiai alim lan ulama ingkang saestu kasun tambeng tunggu pangestu ugi anggenipun kula sak kanca makarya ing arindalu menika tansah pinaringan wilujeng lan kasembadan samudanipun panjenengan sedaya ingkang pantes nampi saguhi pakurmatan nenggih paniti laksana saking Baragang Wahyu Mudha Budaya larangan kataan Ngadrejo ingkang kalenggahan dalu menika hangadani pagelaran seni pedes. Tuku pamuji konjuk mugi hayu rahayu ing ari menika ugi benjang ngantos paripurna. Mboten kata lumpen konjuk dumateng pamirsa Budaya Sutrisna ingkang satunggu kinurmatan mugi rawuh panjenengan saged damel suka regenging adicara ing kalenggahan dalu menika. Kapurwakan kanthi sumleh pring purbaning jagat inggih Gusti Kang Purbaningrat ingkang sampun kepareng hamba bar daya pangaribawa ingkang arupi Bagas lan Waras satepah kula lan panjenengan saged kempal manunggal nyawiji ing madyaning sasana beksa kanthi ginanjar ing kawilujengan citaket ing raharja tan wonten rubeda satunggal menapa. Atur kula teng mriki minangka talangi basa saking Wahyu Cipta Budaya ingkang mijil saking Senggandeng ingkang sepisan saestu mboten namung sowan kula nderek silaturahmi mangayu bagya mugi-mugi hayu rahayu gelaring seni saking Wahyu Mudha Budaya larangan kataan Ngadrejo. Sinar ngaturaken agunge panuwun ingkang tanpa pepindhan diri-diri sampun kepareng hanim bali kula sakonto seni warok saking Wahyu Cipta Budaya. Mugi saged katampi dhateng sanggiring para pamirsa Sutrisna ingkang sami hamiyak karsa. Adangi saderengipun saestu nglenggana jalma mboten wonten ingkang sampurna sedaya kekirangan kelepatan anggenipun kula sakonto ulah budaya kiranging wiraga wirama lan wirasa nyun agunging si samudra pangaksama. Mugi kanthi adicara menika saged ngraketaken pasedherekan anggenipun sama-sama nguri-uri kabudayan Jawi antawisipun keluarga ageng saking Wahyu Mudha Budaya larangan kataan kalian Wahyu Cipta Budaya Senggandeng Campursari. Pugasan katur konjuk dhateng sanggiring para rawuh langkung-langkung
warga masyarakat melarangan kataan. Paripurno akhiripun kula ngaturaken beksa kepareng badhe iras pantes nyun pamit nyun tambahing donga pangestu saking jengatika sama. Mugi tansah cinaketaken ing kawidadan katepena saking pringgo bare marga anggenipun kula wangsul wonten rompok sanggyanen ngadirejo campursari. Ibu kasan sugeng hamrisani ngantos paripurno Wahyu Cipto Budoyo. Ngamboro anembus mikon hitung litang sesuluh padang rembulan tak koleki ono ngendi si panjerino tak titipi hitung tetegi ing jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan Ambus soro soro angrang geciwanggo tak kirimi layang kitir tak sampir ke angin sumilir porak rosso seliramu tansah tak pikir. Rino wengi wewayang upito atiku singo tirto sakumpomo kapan boyo aku bisa ngegem lintang rembo entae rembulan aku samar kuatir lan muntap jambang sekar mekar ing ora-ora kang jengkang ngelakang tanpa umpama tunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi lungko-lungko ketika kanggo nelesi lungko-lungko ketika
ning pinggir kali ayu moplong-moplong ning saiki ana ngendi limo pitu pitu limo sugeng dalu para pamirsa waru-waru daya mas daya ning pinggir kali ayu moplong-moplong ning saiki ana ngendi nandur jamur nandur pari mbangun sedulur lumantar Kubregut jengkut jigro hangaye karyo Wahyu Cipta Budaya. Lawan rojo rais
Bagus ora sembahyang, wong ayu ora sembahyang. Kamangka Nabi Yusuf bagus ora ninggal sembahyang. Siti Khadijah ayu tetep sembahyang. Ling-iling ayu podo ilingo, jalmo kudu iling marang kang kawasa. Yo kanca yo sedulur padha sembahyang. Lanjut Oh!
prajurit jaga. Hey.
Rejo. Joko, ah, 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 ah
ayo jo. Srengenge muncul sunar sumumbura pang pang musra indo pang pang musra indo srengenge muncul sunar sumumbura cicit cuwi cuwi cicit cuwi cuwi cicuwi rame soro ceh ocehan pang pang musra indo pang pang musra indo srengenge muncul sunar sumumbura pang pang musra indo pang pang musra indo srengenge muncul sunar sumumbura.
kemluk kadut koco etan kadut koco etan omae emple emplean kidul kidul gunung kidul kidul gunung ono lintang bar umparan kukus kukus nongko kukus kukus nongko kukus sewong tresno natian ora mingso yen wis kadung tresno mung katon aning mata kadut kaca edan kadut kaca edan omae emple emplean kidul kidul gunung kidul kidul gunung ana lintang bar umparan kukus kukus manggis kukus padu ing limit memang senengan dinide kadut kaca etan kadut kaca etan omae emple emplean kidul kidul gunung kidul kidul gunung ono lintang bar umpan pupus pupus terong pupus pupus terong pupus wong moplong cahyane mencorong ayune non deplong senengane ngrokok kantong para prajurit Wahyu Cipta Budaya prapas perang ha eh hey hey ha ha oh ah ha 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 so iling iling si Roma tonggo-tonggo podo nyawang
nungguin ya. Apang-apang gendera loto witan siti kuburan mayit tapi apang kutondo moto weta pupun kukule duwe tul cai na cai catun cai ayo co yo co jarun jarun ayo digoyang WCB yo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama Doyo kekirangan kelapatan minangka talanging atur saking Wahyu Cipta Budaya nyun agung ing sisih samudra pangaksama kapungkasan kanthi manjalmaning santi jaya-jaya wijayanti mugi rahayu ingkang sami pinanggih wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.